dipun tenggo dawuhipun monggo. Saking Bapak Joko mbok menawi tuan rumah ngersakaken lelagon menapa monggo Pak. Paring dawuh mawon dhateng kula sak kanca. Sekarang ngenteni dawuh lagu napa Cahayu? Ponco si ternyuh kemawon. Ternyuh. Iya. Cah kene ayu abape wangi. Jan. Piye Mas? Wong kene ayu abape wangi. Elok. Apa mambu kok kono? Wah, tenan. Lho, ha ngono. Ha. Lho, stroberi. Bareng susi ke mau kok batang to, Cah. Ayo ngaturke lelagon sing gayeng gumiak. Gumiak. Seragenan. Ah, seragenan. Cawiske kalih nenggo dawuh saking para tamu mbok menawi tasih wonten ingkang paring ngersakaken lelagon enggal paring dawuh mawon dhateng kula sak kanca Tokek Sekar Mayang lumantarna walaupun serat kemawon mangke pun aturaken meja. Dapat kentekan abab Cahayu nggih. Nggih. Ternyuh nggih. Nggih, Mas. Buka kendang. Buka kendang ya. Oh, buka manut. Wis ra kuat pengen
Trenyuh matur nuwun ya Cahayu. Wah jan. Gayang regeng tokek Sekar Mayang mugi damel Sukarna para tamu kakung Muyang Putri lelenggan kanthi seketsa malih ngantos mangke tokek Sekar Mayang mandhap saking pepanggungan.